Ojo. Ah. Yo. Hei ha. Yo. Ayo bareng mania. Hey. Iya. Hei ha. Elok tenan. Ayo Kang Bongkeng. Hei. Bareng mania. Bablake jauh geletak. Lalelo, lolole. Tau kleta. Bali maneng. Gendong kondorio. Bandung manuke apa? Aduh, manuk podang. Pencokanmu papa gedang. Jangono. Sao kleta. Bukan gletak. Oh, gletak kok. Nah, gletak rombongan kompak. Gletak. Lah iya. Kowe gletak sik. Gletak. Mengkurep. Mengkurep. Uget. Ayo, mengkurep. Uget. Goyang pantate, goyang bokonge. Bali maneh. Bendong Gandaria gandung manuke apa? Manuk uter perciane ana pager. Seneng keminter yen ketanggor tenger tau gletak. Bukan gletak. Hei. Lah ngopo mo? Mas Bongkeng. Bongkeng mo. Mengkurep. Lah bajingan bongkenge moh matane ke. Ayo, gletak rene. Kancane gletak kok mengkurep. Mengkurep, ugek. Karo miring. Karo miring.
Bokonge ugek-ugek. Sing kon sindene jare sinden jomo meneng ae. Kono Mbak sauni-unimu Mbak pokoke. Yo, heeh. Aku moh nek gak tonggeng. Bongkeng. Kiu. Ayo, bongkeng. Pokoke sauni-unimu Mbak. Karo jengking, karo miring, karo lumah, monggo. Sauni-unimu pokoke, monggo. Monggo. Tengil. Aja bali maneh. Tengil. Bali maneh yo. Ukil-ukil. Ukil-ukil. Lah sampean ora ndang anu, ora Sae ndang. kowe yo gletak. Lah ora ndang letak kok. Gletak. Tengil-tengil karo mengkurep. Lah kok Bongkeng. kaya ngono ki tos piye? Bongkeng yo mengkurep. Lah kok kok gak? Arom genderio kandem manuke apa mano sriti penso aning witing pari aja menclo neng witing pari Tau gletak. Kose sing loro rong letak. Mengkurep. Lempuk sing kon muni sindene kok. Nek mung kowe ra kanggo. Sindane ning saya. Saobomu. Gletak. Karo jengking. Karo mledit. Ukil-ukil. Udil-udil jengking. Karo push-up. Posap. Bocah bentangane gede. Karo melet. Loh, jare kon sindene. Lho, ya melet. Push up kudu tangan melet. siji, rento tangan loro. Ukil-ukil. Bali maneh arum genderio gandum manuke apa mano podang penslo aning witing gedang aja menclo neng witing gedang sawang letak kose siji rong letak Mas Bongkeng rong letak Lah ngapa bongkeng moh? Oh, ngenamu dhuwur. apane sing dhuwur Dhuwur cagake. tengil oh nggih matur suwun ukil mlumah murap gose rong murap sing sijine karo mledit Karo meding jengking. karo melet Melet karo jengking. Melet. bali maneh arum genderio kandem manuke apa mano sriti penslo aning witing pari menclo neng witing pari sawang letak Mas Bongkeng urung Mas Bongkeng ayo ngletak miring Bongkeng mau gletak. Ngene bongkeng dhuwur jare. oh nek dhuwur karo miring wae Karo miring, Kang, karo miring. Miring penak, Pak De. Miring, Pak De. Tengil. Ukil. Mlumah murap.
mlumah mengkurep bingung. Bar mlumah toh mengkurep ngono. Gulung-gulung. Maneh karo kandhani ya kendem manuke apa mano podhang penslokaning witing gedhang aja menslo nang witing gedhang Daung klet